niki Kanjeng Rama rupane kala Ujraka tiyang rondoni elek iki rupane mambu lan boten ate adus iki. Oh iya jagat menek tunggu. Kala Ujraka apa sih? Aku sing ngomong. Kala Ujraka apa jeneng sira iki kang ngamuk nyuwun panguasane para dewa. Kula niku sampun coba bertahan kabeh gak iya. Malah kula prasapa menawi sawanci-wanci kayangan kabeh dening Pramangka. Ingkang sepeda dados banten cekap wonten kadipun Nila Ujraka. Oh iya syukur-syukur domayangan. Para putra ingsun dewa mataksa kabeh lan garwane ingsun. Sarehne dari satu bisa kami pun sekarang bakal rongko kitab Purawasrama lan ingsun sudah dadya dewa ning kawitnyan kagungan lan kahulusan sesanti Jaya Wijayati Surakarta ya iki babare lakon asmara dahana